jane montore sing gedhi apa lawange sing cilik teko angel iki sami. Amira ini panjang asu tenan. Moncor wis petang dino ning kene randang dijiko nyampon lho. Mongko ke perjanjiane kok sampai kliwat rong dino, montor ki sah menjadi hak milikku. Hop. Matur suwun, Bos ya. Oke, Bos. Perjanjian nyewa klambi sedino iso molor dadi telung dino. Iki gak kelakuane asu gendut renek iki. Kira-kira Mbak Karso kok nesu pura ya? Karso ke lo, nilai motor garep nyapok. Wingkel lo pemone iso muni, ku iso numpai. Musak roh ku lo kecili ane iso numpai beda ontel. Oh, Karso. Terus apa ini ya? Motor diselai sampai double lo panggah ramuni ki. Masa iki? Orang lah, ini kan jauh cap-capan. Jane arep dandani montor par masang gawang. Kenapa tak iso dimeteri? Jane dawane ya wis tanjat iki. Umum lah nak kenapa sak mene. Tapi kok pegangan ini jane. Genyah aku. Montor iki jelas kademen. Soale wis pirang-pirang dina ning kene gak diunekne blas.
tiba ini. Alhamdulillah. Berarti masuk angin tenang cah iki. Loh. Lah nyapa kok bakar sing kompor bareng? Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun manasi montor, muga-muga enggal diparingi muni. Karso jane kentuk kok piye to? Montor aja dipanggang, padane sate kok piye? Rada anget. Jeneng kaswani iki karo ngenteni ben panas tinggal rokokan dise. Ya wis lek ngono ya ndut. Muga-muga ndang waras. Iya, Mbak De. Suwun lho ya. Ya ndut. Iki nggih cekelan ya. Nyapa ta Mbak De sampean Mbak Rowe repot iki. Ya wis lek ngono. Lumayan oleh pelaris. Kae jani lho, lara apa bakulan kok golek pelaris barang. Walah, Ndut, aku rungu jare kowe lara. Ngono kok ora kabar-kabar. Lah, tak gawakne buah senenganmu. Buah apa iki, Mbak Noni? Buah kates, Ndut. Lek mung sing ben lancar. Ki lancar apane? Wong pirang-pirang dina lu weteng kurung kelbon apa-apa blas. Suwun ya, Mbak Noni. Kita usah suruh muncul dulu. Lainnya kuih apa dul? Lainnya iki ya senenganmu nendut. Gorengan turan. Bayu. Lah turan kok iso sampai sama nukean tuh dul?
pancen warung pirang-pirang dino iki sewepi, Ndut, gene sing tuku. Yo. Tapi kok cek panas. Lah pancen mari tak anget, Nek. Peh. Sampai kayak ngene iki gek pirang dino, Edol? Alah urung suwi, Ndut. Lagi semingguan kira-kira. Wis ndang panganan bintang kisenan utangmu. Lah iki loro rong leh tombo malah bongkok iki. Nyapa, Ndut? Gak doyan ta awakmu? Doyan, Tol. Iki lho makanan favoritku. Ya wis Ndut, ngono aku tak pamit. Tak dongak-dongakne ndang waras ya. Iya, Mbak Noni. Oh, Ndut, nanti sehat-sehatnya awake. Wis ngene Mbak Noni ya. Suwun Ndut ya. Mbak Noni matur suwun. Sik ya, Ndut. Iya, iya. Kayak penak ya dadi wong loro iki. Ngono andene wong loro ngene kaya padha bingung nek golekne tombo. Umpama seliramu sekar melati, aku dukun paling sakti. Peh dan cuk. Kok tak tepung rokok malah nyotot teh. Orang rasa ini cokot di jengklong kayak gini. Gila. Umpama seliramu kebacut mati, berarti jopo kurang mandi. Deng dung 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 deng banyak ceng. Ini ben panas. Kok panas tenan tibake? Panasnya tenanan, berarti kena ki paling ngawisan. Bismillah, kok kena. Ya ampun, dan betot jemput tenan nak motor iki. Berbagai macam cara tak gagal kape kok panggil rakyat nak nyapu terjani kok benci aku. Asu, awan-awan kok yang judul. Tidak nono we.
Assalamualaikum salam. Yen asalmu sangka kidul Balyong Idul, yen asalmu sangka lor Balyong Alor, yen asalmu sangka kulon Balyong Ulon, yen asalmu sangka etan Balyong Etan. Mergo manggonmu karo manggon kowe senapada, kowe bangsa alusan, aku bangsa kasaran. Bangsa alus karo bangsa kasar ora kena diwor, ndak bledru. Saiki uga iso ra iso kowe bali ning alammu, Mbah. Aku Kilem Ari. Karen aku memang jaluk ya. Iya Mbah, bakal tak turuti apa sing dadi penjalukmu. Sampan teni kene. Ono jarene dukun kelas kakap karo paralone wedi ki apa teso karso. Nanti pipo nih kok renek. Jualan mak cong cong dukun baskala karena jualan sate. Iya cocok. Malah lagi daging bisgilu. Stok menyan kok ya wis menipis. Padahal diingenane kertas tak tukone 3 kintal lho saiki kok ya wis gelis entek. Mbah? Mbah Karso? Mbah? Peh, awan-awan wis ngebung menyan. Ini dukun orang ngerti wayah. Aku ya apa bibaku? Lah nyandi pipoku ning kene kok kene iki. Aduh, mati aku. Beh, si kok pipo kok ora kabar-kabar. Terus piye iki kok? Kok gedhi aku. Thank you.
jam tojo, jojo ampun. Apa ki? Oh, lah culanya abot teram. Wah. Digone pasar loak jelas lumayan ki. Kok geting aku. Sumatera. Karena dana memang dibutuhkan oleh umat manusia sedunia. Jana, godongan kopriting bandar datu akhirnya melayu mergo dijebolnya karo sing udu. Beh, jane ngerti wong loro ora to kek. Latihan ngetil ke yang kono. Loh, kok kayak tukang cimong kok barang? Wah, beneran. Mangar pet kubuah ra sempat e. Ben kena iki ganyang-ganyangan gendut. Langsung gak pena toh? Beh, coro rayak-yakan raiso toh Pak No. Iya toh, gendut loro disembangi kok malah nesu ki. Lah piye sih udah disembangi pora, nara tak balik. Eh, ya jangan Pak No, nyambangi randu aturan. Ya sepuranin dut. Ini motor panjang langsung tak bablas nih di rumahmu. Lah pe tak parkir ning njaba panas samar kubane mbledos. Lah iyo, iki jane sing mbok lone apamu to, Ndut? Yo mbuh Pakno, pirang-pirang dino iki awakku adem panas ra mari-mari. Wis pekok piye to, Ndut? Ku jenenge malah normal, enek ademe, enek panase, timbang adem-adem tok, panas-panas tok, gelem piye we? Ngono ya, Pakno. Ya iya tondut, mangkane nak pekara lara takok karo wong sing wis pengalaman kaya aku ngene lho. Oh, ora sembarang barang wis tau. Beh, beh. Lagi tumon iki aku jenenge menungso lara bangga ya. Saya kaya ini sampean sowulan salin Pak No. Roro pucet, barengan rapus, kadang biru, kadang ijo, kadang kuning. Terus kapan kae wabang no Pak No? Matamu. Rumah samu coyo kuwi lampu stopan opo piye? Iyon iyon Pak No. Iyon gas mu. Ya wis ngene Ndut.
Sing penting tak dungakne muga-muga kowe gendang mati ya. Beh, kok mati piye to Pakno? Tak deni lho sampean go. Maksudku tak dungakne muga-muga gendang mari. Lah iki gawe nentuk obat. Aku dhewe salah balik nang sawah. Suwun lho Pakno. Ya wis ngene, Dut. Ayo, duit tenan potu iki. Sesenjut, apa apa nanti? Keren. Liru endut. Iki apa tangi tu rabu? Besone. Apa ki? Kere-kere. Linoi. Rai ning kaya amplop si tenge wong at papek ne. Wah. Lah nek ngene carane loro seminggu kas wani iki. Gendeng satuku montor. Ketek awak kuwi ayah adem iki. Engko aku kudu hati-hati sing tenangan. Kok sampe sembrono mleset neh kaya kae ciloko. Ya ya Mbah sabar Mbah. Aja terus tandur aku mbok rok kaya ngono kuwi. Nek ora panen bangkrut lho aku. Iki lho sesaji sing sampean karepke. Monggo di rehapi. Lah. Tak kira digawekne panganan. Aku malah tiga ini kembang, maksudnya ini demi tenang. Peh, kayak dada kok bukan badut, ngono aneh toh. Terus bilang gerak kok, sirianya gana terus. Loh mbak, lah suaranya campang kok malah salin. Ini leso, cuma aku mau kena amal dulu dadah.
Begitu lah mandel barang jantuk. Lah terus niki jenengan nyuwun sesaat sinapa ta, Mbah? Geng-geng, mbah, oke. Siap, bos. Jemit kiri, tenang. Ya, ini jalur untalan rawo hiwa. Matang suwek, ini diwerung baduk kok. Sana ku nyanti kok, Nenek. Masuk dicolong maling ini. Beh, jangan kebangetan. Jenenge kelangan sanyo, sana pengsu idak iki. Kata anyar-anyar kabeh. Tapi nak ndelok blambangi banyu, jelas jitas iki nak maling. Soleh sanyo jek diwe mangan lawe enak pisan iki nek gak tak gawe cara ngene angel metune masale karso wong pelit romo. Karso sowi enam toh, jadi hidangnya watu kok gitu. Apa ki? Kini lo lamus yang buat jaluk, nyo jadi jungkal. Apa ba? Agitiu. Bos, tangi bos, wis teko nggon iki bos. Bos. Wis nggon iki. Wah, dokter kocluk. Rono arep nyuntik druwo kok pejane. Eh, bos. Piye? Ngene lho omahe. Walah kono to. Oke, Mas. Permisi, Pak. Nggih. Aduh, lah kok dokter iki. Mati aku. Pak, kula turun ke yang sal. Nggih, monggo bablas mawon. Pun, iki jane gendeng apa piye to? Dokter kok garing mencari nilai.
Iya nih tentu. Saat ketamatan nenek dokter aku itu ya. Beh berarti raruh awakmu. Pasien pindah ditangani dokter kui. Orang mari malah mati. Alah mati boyo wis benton dud. Medak mati rambut dino ya kok. Ular raimu. Iya toki. Kalau pesulian ya pak? Iya. Sorono. Kalau pesul dari hari ini nih pak? Mas, dulu dikucani mas ya? Iya. Set apa? Ngecek darah apa gak neng lengan tuh? Neng lengan darah ya saiti. Belum lupa darah aku yang gue neng gulu. Bisa bro. Wis tondut, sementara itu yang manu tuh. Penak-penak. Pengen waras kurang ya. Oke. Wes tak kuwapuk cangkemmu opak kowe iku. Piye? Sak belang swara kusik. Ki ngene lho, Mas. Pak iki wis parah. Piye, Mas? Sik, Pak. Bocah tak jadi diskusi dhisik. Eh, Mas. Nek sudah cepet slak mati wingko. Iya, Pak. Gendut mas gendut. Piye bro? Piye ya gendut? Lah yo piye? Anu ya, ginjelmu sing sitoke pecah gendut. Hah? Lah terus? Lah ginjelmu sing sini, dari dokter pecah dik sesok. Beh, kon pecah saiki pisane lho. Dokter gatel. Ini kan masih kan? Wes tondut, sementara iki mangsa dhisik penak-penak. Manut matamu. Nyuwun sewu, Pak. Saniki jantunge kula cek riyen nggih. Monggo, monggo. Mas, jantungnya kosong. Heh. Beh. Piye to, Pak? Kualek lo, kualek tak kau tu. Mula di nomor apa kabar? Niki kalau suntik riyen Pak G, kesalahan penyakitnya buat tambah parah. Lo, wes ngapain? Tinggi, alir nah, kunyal lah. Boleh, kiopo. Obat itu tulisannya apa ti? Temer air, dud. Hah? Wis
jadi dokter apa tukang cet, Tek? Tenang, Mas Gendut. Maka gak sakit, Tek. Monggo, jentik riin. Sampai sama jentik riin, Tek.